ngantuk. Yuk, dados. Saben Kakung rumiyin nggih seniman nggih. Nggih, Bu Pilang cuma rada ngene iki ya sak rada iwaya. Kakung yuswa pinten Pak Kakung? Kok tasik puwinak ning jengleng jenengan? 72. Wah, 72. Kelahiran 53. 53. Alhamdulillah. Bocah nun sewu lho. Nggih. Iki ya musuh putu dadi tok riko. Aku mejane gak ngene iki. Wis pas tapi kurang pas. Gandengane jenengan Darsini wau wangune. Lah, sak kelase. Dadi lek musuh putu iki carane kurang dokon. Cara pengdaharan ora tek dokon. Rada riko saiki. Ya wis gak apa-apa. Ayo ndak lanjut. Yen memacang among karo jalan Loh, kok keliyang to, Kong? Aku iki mumet lek dijenglengne iki. Lah napa? Ya las mbok kelingan jamane. Kaya iku, Mas. Sejene ono kelingan mbahmu Putri dhisik cek awal pertama. Walah, Zaman iki malam pertama ya ngono kuwi lho Nduk dhisik. Gliyang-gliyang ngoten nggih. Gliyang ora tok mumet ngono. Iki mek nuruti Abah Wahono, mengko ora dituruti potong bayarane ngono lho bocane. Abah Wahono tasih nenggani, Kong? Iya. Mangga. Yuk. Golane mantep lho, Kong. Alah ya nek nirokne Mbahmu Putri biyen. Lha nate ngoten. Iya, Mbahmu Putri lek ora digoyang ya ngono ki terus tak terokne. Kayang to. Heeh, oke. Ya. Panas hutan Mas janjine kepiye aja ngeso-ngeso aja mepet-mepet. Yuk. Oh. Sudan hutan panas saling aling. Lek jengkoke dhisik. Aleleleleleleng. Ya. Cepet gunung. Oh, jek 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 jek.
Jadi Kong. Tasik sanggup Kakung? Yo, ndang ngono, Cok. Pripun? Cek. Ha e a ha e Iki dudu Victor ya, aku dikira Victor. Kon ngobrol. Hop. Niki sarene sampun kathah yuswane. Yes, dadi rada mengkis-mengkis. Kiat lho, Kong. Kula Anu kok Dek Cahayu. Kairo. Sak kakung ki padha karo bapakku. Dadi intine mung seneng atine. Leres sanget. Kelegan ngoten. Nggih, leres sanget. Yo, lanjut. Yo. Dadian wadon sarta loyo kok lemes Ya wis kadesuk dadi kesel. Heeh. Ino dikuatke cah. mane banyu bane Iki wong jane bujange asline iki cara sepeda motor rime selong. Lah kudune lek nang jola-joli mejek separuh mang dadi terganggu. Oh kata. panjenengan ki saged jola-joli kok Lah ya iso to, kowe godangi jola-joli ya. cobi ta kok Ceko, Cok. Ceko. Waduh. Yo. Yo, ayo ngopo? jola-joli riyen mawon Ayo Ceko. So. ayo kok Iki menika lodrokipun langking kusuma. Mau anteke ora iso pas. Para sederek kula sedaya jalarestri anom lan tuwa. Pumpung sik urip dulur ayo padha elinga salat 5 waktu padha lakonono. Pumpung sik urip lo cahayu akeh selambate. Tekak lora ndase ireng wong wis tuwek kok iso ngareng. Yo. Sugeng dalu dulur para rawuh sedaya kula aturi pinarak ingkang sakeca. Monggo mirengaken dulur kidungan kula babile lepat nyuwun pangat somo iki jamane bos maju musuh masyarakat do plangan ayo podo bersatu oleh nyambut gawe
Aja gampang krusa-krusu mundhak nimbulno barang tukaran padu. Apa maneh wong sing rawuh bapak lurah wong lek nyambut gawe ora ngono maya karo masyarakate ora gampang gelisah dusun darungan muga-muga gemaripan ayo manut pituture bapak guru uga dieman uga dikulanti tiru rumah tanggane dulur aja sok gampang tukaran padu mulakno anak kabeh padha meset lan guyu eman-eman wong sing deman putuku sing ayu ayo didandune cok yo so yo iki piye iki piye bocah ayu lak putu-putuku dhewe wong lek nyinden laris wae muga-muga kena sangu lak sekolahe amin ela elo samone dipangan ular aja ngaku-ngaku pinter iki ana utang gendar boleh nabuh bumbunge ya dijejar-jejar boleh nabuh sing modern aja bater carane cilik dasi jeber apa maneh lak jenenge slentem wong nabuh ora duwe guna wong lek nabuh ya mek gur kalem carane cilik dawa dase sageger soting apa maneh jenenge Pak Soting wong sing dinceng bener yo penting wong gede dhuwur rambuté kriting wetenge gede kaya ubat cacing ya lho Nduk matur sembah nuwun nggih sae sanget kok wonten malih kok jenenge Asta jumlahe loro dawane padha wong sing tengen tinggi muluk sego barang sing kiwa tinggi apa-apa kena iya ta iya ta Nduk leres kok iya bener lah apa-apa kena iki ngono lah jenenge grana jumlahe loro bolongane padha kadang kala nimbulne perkara lek tinggi ngok bojone kanca ya ta bener ora diomong yang akeh nggih iya ta dibacotne capek gununge iya iki ngono lah jenenge Pak Dalang alah wis ora wong sing tidap mek debok karo wayang leres kok iya ta bener ta bener wong nyabetne wayang tangane ndaplang lek sikile jikang ngutahno wedang bener ora leres tau Pak Dalang ya iya nggih matur sembah nuwun Kakung dibacotne capek gunung iya capek gunung mangke soalé waranggonone tasik kathah iki to ah Cahayu capek gunung lanjut ayo gentenan bendang rata kripik gedang kripik telo titik tanting rata matur sembah nuwun lho Kok iya Nduk capek gunung dilanjut buka celuk Cahayu di zaman
Saja kok semangat men to sing Senggak. senggak. Oh iya semangat Cahayu. Apa Mas? Cerene wis menang keturutan kadang sing joget to Cahayu. Tak sawang saka kene lintang Kairo. Langking Kusuma. Waduh. Adikku Cahayu genduk lintang Kairo. Ah, matur suwun ya Cahayu. Nggih, matur sembah nuwun ugi. Lenggah sauntara. Ah, ganti mbak-mbak iki ya Cahayu. Ning pangapunten